Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah. Falamma massala mongko semangsane sowan utawa ngadhep sapa Maulana Ishaq baina yadayil maliki ing dalem ngarsane ratu Blambangan. Kala mongko dawuh Malik lahu maring Maulana Ishaq innali ing dawuh innali sak temene iku kedue ingsun bintan utawi putri iya kang utawi bintu iku samratu fuadi ya Allah buahe ati ingsun wa falqatu kabidi tegese buahe ati ingsun utawa kembange ati ingsun wahia utawi bintu al ana ing dalem saiki iku maridotun wong kang lara wakot lan temen-temen suwe apa maroduha lorone bintu wa yalan ngangelaken utawa mayahaken al atiba ing pira-pira dokter apa ilajuhu nambani marot faingkana mongko lamun ana iku indaka tetep kedue sira apa dawa untombo faini mongko sak temene ingsun iku altamisu nuprih ingsun mingka saking sira antu dawiyaha ing yento nambani sira ing bintu watu ali jahalan mekranani sira ing bintu fala alla zalika mongko menawa mengkono tadawi fala ala dalika mongko menawa mengkono tadawi iku yakunu ana apa zalik iku sababan dadi sabab lisifaiha kedue warase bintu fa ini mongko sak temene ingsun iku nazar ingsun bikauli kelawan ucapan ingsun mandawaha nyatane ucapan mandawaha man utawi sapa wonge iku dawaha nambani sapa man ing bintu wa ala jahalan mekranani man ing bintu fasufiyat mongko den warasaken sapa bintu fahiya mongko utawi bintu lahu kedue man iku zaujatun dadi bojo wadon wa a'taituhu lan paring ingsun ing man ma'adzalika saratane mengkono kaunuha zaujah ma'adzalika saratane mengkono kaunuha zaujah paring nisfa mali ing separune bondo ingsun minal mamlakati saking iki keraton faqbala mongko madhep sapa Maulana Ishaq ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala wa tadarru alan DP sapa Maulana Ishaq ilaihi maring Allah bidungai kelawan donga wa halan paring sapa Maulana Ishaq ing bintu dawaan ing tombo yakunu kang ana iku bihi kelawan lantaran dawa opo asifa'u kewarasan fabariat mongko waras sapa bintu biidnillahi kelawan idine Allah fil hali ing dalem saknalika Wakomat lan ngadeg sapa bintu kaan nama nusitot hale kaya den uculi
hale kaya-kaya den uculi sapa bintu min ikolin saking srimpung fazawwaja mongko ngrabekaken sopal maliku ratu Blambangan Maulana Ishaq ing Maulana Ishaq bintahu ing putrine Malik wa tahulan paring sapa Malik ing Maulana Ishaq nisfa baladihi ing separone negarane Malik wa malakahulan dadekaken ratu sapa Malik ing Maulana Ishaq fihi ing dalem nisful balad fakana mongko ana apa zalika mengkono markur min ito ini sil balad ila akhirih apa zalika mengkono markur min tazwij ila akhirih ana iku sababan dadi sabab isuhulati duain nasi kedue gampange ngajak ing para manungsa ilal islami maring Islam. Falam yazal mongko ora gingsir Maulana Ishaq iku ajak Maulana Ishaq ing nas ilal islami maring agama Islam hatta aslama sehingga manjing Islam sapa kasirun wong akeh min ahli baladihi saking ahli negarane Maulana Ishaq. Wa fi dzati yaumin lan ing dalem suwiji dina dakhala manjing utawa dakhala sowan sapa Maulana Ishaq ala maliki Blambangan ing atase ratu Blambangan faqala mongko matur sapa Maulana Ishaq lahu maring Malik ya abadi ing lafat ya abadi duh bapak kula ini sak temene kula iku jitu kasuwan kula ing panjenengan aduka kali ajak kula ing panjenengan min ibadatil ausani ninggal saking nembah pira-pira brahala min ibadatil ausani ninggal saking nembah pira-pira brahala wattibai syaitani lan anut setan ila ibadatillahi maring tegese nuju maring nembah ing Allah ila ibadatillahi nuju maring nembah ing Allah al hayy kang sugeng Allah al qayyumi tur kang jumenengi Allah al muhyi tur kang nguripaken Allah al mumiti tur kang mateni Allah al maliki tur kang ngratoni Allah ad-dayani tur kang ahli males Allah wa kullan kula aturi ngucap panjenengan asyhadu alla ilaha illallah ing lafat asyhadu alla ilaha illallah asyhadu nekseni ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak iku maujud illallahu angin Allah wa asyhadu lan nekseni ingsun anna Muhammad dan ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Falamma sami'a mongko semangsane krungu sapa Malik kalama Maulana Ishaq ing dawuhe Maulana Ishaq tagayyara mongko malih apa wajahe Malik wahmarrolan abang apa wajah watanam marolan nyentak utang gereng sapa Malik watama arolan berabak sapa Malik wasallalan ngunus Malik
Wasalan ngunus Malik saifahu ing pedange Malik. Saifahu ing pedange Malik wa ahwalan ngacungaken Malik. Ahwalan nodongaken Malik bihi kelawan saif. Bihi kelawan saif nahwa Maulana Ishaqa ing arahe Maulana Ishaq. Nahwa Maulana Ishaqa ing arahe Maulana Ishaq. Qailan hale wong kang dawuh Malik. Qailan hale wong kang dawuh Malik illam takhruj ing dawuh illam takhruj. Illam takhruj lamun ora metu sira. Illam takhruj lamun ora metu sira. Al-ana ing dalem saiki. Al-ana ing dalem saiki baina yadai mim baini yadaya. Mim baini yadaya ing dalem antarane ing dalem mim baini yadaya saking ngarep ingsun. Al-ana ing dalem saiki mim baini yadaya saking ngarep ingsun. Au kok tumangka nibakaken ingsun. Au kok tumangka nibakaken ingsun baina hamika ing dalem antarane roh ira. Baina hamika antane roh ira wa jismika lan jisim ira awak ira wa jismika lan awak ira alfiraqa ing pisah nibakaken alfiraqa ing pisah. Fakharaja mongko metu sapa Maulana Ishaqu Maulana Ishaq hariban hali wong kang lumayu. Wadakholalan manjing Maulana Ishaq al-ghabata ing dalem alas. Al-ghabata ing dalem alas mutaghayiban halih wong kang delik. Mutaghayiban halih wong kang delik. Wakanat lan ono sapa zaujatuhu garwane Maulana Ishaq. Inda dalika ing dalem nalikane mengkono. Kharaja khuruju Maulana Ishaq. Inda dalika nalikane mengkono. Khuruju Maulana Ishaq. Iku kot mandot temen-temen wis liwat. Liham liha kedue wetengane zaujah. Apa sab'atu ashurin itu pira-pira wulan. Fabakat mongko nangis sapa zaujah. Fi baitiha ing dalem-daleme zaujah. Li firaqi zaujiha krana pisah ing garwane zaujah. Mukhatotan hale wong kang den limbuti bizulumatil husni lan pira-pira pepetenge prihatin. Bizulumatil husni kelawan pira-pira pepetenge prihatin. Wa tafakkuri lan mikir-mikir. Falam yazal mongko ora gingsir. Sapa Maulana Ishaq iku mukhtafian wong kang ngumpet fil ghabati ing dalem pira-pira alas. Fil ghabati ing pira-pira wong kang alas wal bawadi lan tegese pira-pira alas. Wal bawadi tegese pira-pira alas mutawahisan halih wong kang gresah. Laisa tur ora ana iku lahu kedue Maulana Ishaq. Mutawahisan halih wong kang gresah laisa tegese ora ana iku lahu kedue Maulana Ishaq. Apa anisun wong kang ngaring-ngaring ilal wuhusu angin pira-pira satu kesit. Ilal wuhusu angin laisa tegese ora ana iku lahu kedue Maulana Ishaq sapa anisun wong kang ngaring-ngaring ilal wuhusu angin pira-pira satu kesit. Wan nujumu lan pira-pira lintang ada adi kang padang-padang apa nujum. Fada'a ila akhirihi wallahu a'lam bissawab.